Ngeten. Ngeten. Kula ajeng pamit izin. Pamit izin. Asal nggih. Pamit ki izin. Nggih niku. Ya kok ngopo? Ngeten, Pak. Nyuwun Pak Dokter. Oh, kowe Jon. Ana apa? Ya wis mlebu. Sak derenge sewu nggih niku kula. Ya. Ini ajeng repot sekedhap. Oh. Ngeten. Ngeten. Kula ajeng pamit izin. Pamit izin. Asal nggih. Pamit ki izin. Nggih niku. Ya kok ngopo? Ngeten, Pak. Ngeten iki lho. Ngeten. Nak ngomong ki sing bener. Ki maskere digosik kuwi. Hah? Masker apa kuwi? Yang penting kan hidung sama mulut. Besok nggo masker standar lho ya. Aja ngono kuwi. Nggih, Pak Dokter. Kesalahan kuwi. Kok Nggih, Pak Dokter. Pun. Kula ajeng pamit izin. terus piye? Pamit izin kowe meh mudik maksudku. Mboten mudik. Apa? Kula ajeng ngangsul tenggen Gunung Kidul sekedap. Ya, berarti mulang-pulang kampung mudik lho iki. Kowe iki apa iso maca to lan nonton kahanane koyo ngene kok Jon. Nggih, nak maca kahanan kalian nonton niku nggih pendak dinten kok kula. Lah, nonton apa? Drama Korea. Oh iya. Maksudnya ora kuwi. Lah pripun? Ya maca kahanan saiki dewasa iki piye? Corona semakin menyebar. Anak kowe meh mudik apa kowe meh pulang kampung apa kowe meh oleh-oleh sedulurmu corona presto apa corona balado ngono piye? Kowe kan mboten mudik. Lha apa? Kula ajeng piknik kok. Bisa pulang mbok ujungnya apa? Tetep ngene Jon. Ora iso mudik. Aduh repot nang ngeten. Lah wong kencang-kencang pun mudik sedanten kok. Rencang ki sapa? Kanca ki nang kene kowe mbek aku tok. Lah, Bapak Dokter enak dalamnya mriki. Lah kula. Iya. Lah kowe ndi kamu? Gunung Kidul. Aduh ya. Apa enggak butuh belas kasihan sama Mbak Wedok? Oh, ya kowe kan duwe WA kowe. WA genten. Nah, kan iso WA nah. Video call, ngerti Pak video call? Nggih saged. Ayo kuwi memanfaatkan teknologi. Berarti kula mboten nangsal niki. Ora entuk, Jon. Wis kok ngene, Jon. Kahanane kok ngene ora entuk mudik wis. Wis aku ngerti kabeh kananmu. Mu tak tambahi wis. Niki kata-kata ditambahi. Nggih. Urun kula. Maksudnya tambahi apa? Napa? Tambahi gawean, iki, Pak. Aduh.